Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh nih kiri-kiri ngerti dhewe. Iya, jemput kakak sekolah. Yo. Ning SD telu Werkwetan. Mungkin sing durung ngerti yo ngarep gor. Yo. Ngarep gor Kudus kuwi SD jejer jejer loro. Siji SD siji sing sebelah SD telu Werkwetan. Nah, iki aku arep ning SD siji Werkwetan. Salahmu ngamu ya. Ya wis, langsung cabut ayo. Gas, jemput kakak. Ketemu ning kono sekolah. Oke. Akhirnya tekan SD siji Werkwetan ya, Bro. Itu lho. Kelas 5. Ini kelas 6. Urung do mulih iki, Bro. Cek siapa? Cek enek sing berdoa, enek sing persiapan mulih tapi urung cek. Rame. Oh, tuane do jemput kan. Ya sing dindo anakku iki kuwi warunge Pak Kete iki lho. Pak Kete ku jajan iku. Yo, kakak Pak Kete lho. Oh, Sabang ya lho Pak Kete. Ya lho. Lho wong e. Lho. Pak Kete yo. Lho. Lho. Wonge dagel iya. Mantap Pak Kete. Jangan lupa Facebook. Korti sampean. Lho, berteman lho. Oh iya. Sendirian. Oh iya, oke. Ya Pak Kete kayak lho. SD 1 Werkwetan, ya toh. Saya ngaji 3 kan. Seberangnya pas. SD 3. SD 3 kartu 1. Jajaran. Udah mulai belum? Cek. Ini apa enak nih? Pas aku nikah. Lho Pak Kete. Oh jajan ning kono mos ya biasane melu iki kok ora melu. Jajan mesti anggere bulan jajan ning kene Pak Kete sembuh sembarang ditukon. Penampakan SD 3 ya coba tak rekame. SD 3 Bro, meh mirip ya. Meh mirip ya. Ai parkirane mirip yo nek arep sekolah ning SD siji pasti lu terserah selera wong tuane piye pengen ning SD siji apa dhewe pengen SD telu wis terserah wong tuane pilihan. Aku milih kon juga pertama pindah rene ya ning SD telu ning SD siji ya menurut sarane ngomong sih SD siji ae Mas. Ya akhirnya mlebu SD siji. Ini ki murid itu termasuk akeh Bro. Daripada SD telu ayo akeh SD siji. Tapi nek barangane darah itu cuma selikur tok muridé. Alah ya selikur tok. Tapi aku malah justru seneng sing ngono. Ini sithik kan lebih ono perhatian. Ya. Cah nek akeh karo bocah sithik kan otomatis lebih perhatian karo bocah sing sithik, cah siji-siji ne. Nah kayak gurune bro. Gurune tak rekam itu. Bro. Si. Bro. Bro. Darah metu sik. Darah metu sik. Boy, Safira marah. Aduh. Ya. Yo, alah salam-salaman barang. Yo, ya. Sing jemput Pak. Iya. Mantuk kan. Gurune, Bro. Ini modal rau ki layo. Ayo jajan sik ngene Pak Kete. Aneh-aneh. Lah Dik mau njaluk jajan nih, Kak. Jadi ini saiki. Dik ning omah. Oh, jajane akeh, Bro. Tuh. Milih sembarang ngono. Iki pira, Bu?
Adik apa? Tira. Dan pilihan adik biasanya apa? Yang apa ya? Wah, inilah. Ini jajan anak-anak lah ya. Iya ya. Hmm. 6.000. Plastik juga. Gak plastik. Iki amit-amit. Ngatas sambilan, Bu? Napa nih? Ngeten iki, ngatas iki. Anak pulang. Oh, nggih. Monggo, Bu. Iya. Di sini Pak Kete mau, Bu. Set. Ya wis ya, Bro ya, ngono ya iki acarane mapa kakak. Wis mantuk bar iki langsung balik ning omah neh ya. Kapan-kapan ketemu meneh ning Heri Kiri ngerti dhewe. Ngene lho, Kak. Ngene lho, Kak. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selalu subscribe, komen, like. Ayo pakai. Ya.